pemuda sing ana ning Taiwan sing dijaluk sampun nali selawase mamaros miros sing duwe baso gepeng wong julang tereng mana diler aja mulek-mulek bening kita nok diterima malan calon tuan rumah si kedua aja ngiclik bening ibu aja mulek-mulek bening ibu lagi blenger ibu neki jagat ki amba mana jember kayak bocah idiot suwe-suwene hari dipadani baya ibu kan ada dasari bayi ini aja cari sesepuh kedung dawat ajarok digawe lamun kampar di mamasan pising DSP berkah muara cias kejar dewek lagi apa-apaan enang mana kesing lega karo bos perpat kalau mana mana kan los ngesor mana kan mau ngambil seperempat mah udah ada yang duwe maksudnya bergaul aja karo wong tua baik enak karo ibu apa karo ibu mah apa diparake ke boleh koret karo wong tua sekoret rong koret ngembul bening wong tua sekolah mah beli dipikiri anda teman rapot abang melulu abang udah dipikok nang ibu ora abang ka di anu ibu ora bayaran mah 4 juta anda teman sekolah jarang mancing anda teman kita dewek lagi wingi ibu dipanggil kepala sekolah kuna apa panggil kepala sekolah kok jadi sirane ku mangkat sing umahe bae jare siapa tekan kanannya beli mancing jare siapa wong ning tajuk Bu nun anak karo wong tua dirokokna nek kok tukaran bae temen sih Bu kita ki nafsu bae kini nang nafsu nang apa sih Bu weru aja gedene kayak kenen apa tak anjingaken maning ukuran janjingaken menti ning wadahe buta ben mampu botak udang bolet iya nang untung bae nang duwe anak mung siji apa sih lamun model kayak kenen kita duwe anak 40 apa mati ngadeg aja mati ngadeg gotongnya angel mati mengedeng Bu soalnya kan dua anak 40 dua anak siji beangel 40 mana kuaya ngambrate lah iya nglawan baikku nang ngelawan yang kita neng getoki wong orang getoki ora apa nang apa mah senangnya aja ngelawan bening wong tua aku dorakan nang doraka patak rongsok bujarang kono Wuru beli nih tipi-tipi gak wuru beli apa sih bocah cilik sing lawan ning wong tua apa mati nek ketiban gas ketiban apa punya sing 12 kilo kan sing 3 kilo sing 3 kilo mau ente teman kita dewek tuli karo wong tua kinang setakar uya setakar beras bae bari larang beras karo uya mah semaur manuk bae jangan anak cangkeme la ilaha illallah Gusti pangeran oli-oli sampean ku Bu ya iya oli-oli anak dipanjak Ibu dipanja ndak kitanya tandur anu kasing deman-eman bae manja dipanja jemur sirane maning oli-oli anak dimanja makenen dan ini makanan anak dimanja kok umurnya mah durung sepiro orang ini Bu masih bocah ini berarti bocah longsor ya Bu longsor sirak gara-gara sirak apa sih aja longsor ibu longsor mang gelopak aduh aja longsor ke gempa bumi priwe kita ada salah apa longsor mah pelorot bongsor ini bocah sing gede durung wayah ya Bu iya bongsor aduh mene ngalisin kanak-kanak longsor ngalisin kanak-kanak longsor buat jebrot bokat jebrot ente kata bosnya gak ke duitnya ente temen
menenang su asu. Emang bukat longsor. Menenang su asu, anak ibu, menenang su asu. Iku ngaran ibu ngaran isu. Aja ditaruhi abu susu brebay tapi aja ditaruhi a. Iya dengan. Anaknya ibu satu-satunya, anak longsor. Iku bos Kuryaman alien maning bocah kaya ngono. Ya kita daun belongsor. Longsor. Anak bongsor. Oh iya bocah si gede durung wayah kah? Gede kegawan ning dina. Sira baru beli umurnya anaknya kita. Pira bu? 17 ganang durung jejeg. Oh pitulasku. Durung jejeg. Semono ku pitulas. Beli ngandel ki. Ngandel. Bulan ngarep. Bulan Februari kan. Iya benar. Tanggal pira kan nang kidau jejeg 17. Bos. Kone sira kita kaya. Oh harapan apa Ibu ki arep nganakaken acara ultah. Wede ulang tahun. Ulang tahun nih anaknya kita. Oh harapan ini persada. Aduh ibu yang anak persada. Aduh. Anu bocah iki. Iku bu anak persada. Iya sih anak ulang tahun kanang. Ini perseri aja nih persada. Kelantar aja. Anu bocah iki maning kini. Ini persada aja bu. Kin ki arep ulang tahun sing ke-17. Kone senang teka ya nang. Iya, teka. Dede Nopi teka. Dia ngopi tekaya deh. Anaknya ibu kinang ulang tahun sing ke-17 lamun beli salah. Bulannya bulan Februari. Tanggalnya tanggal 34. Pas 17 tahun. Tanggal pira bu? 34. Bu. Kita lakukan bocah longsor ya. Bu, kita kan longsor. Iya. Arah ulang tahun. Ay iya. Bongsor. Ulang tahun bulan kini kan bu. Bulan Februari, Bulan bulan Februari. Arep. Tanggalnya bu. 34. Karena senang bocah longsor. Bocah. Bu. Singaran tanggalan paling akeh-akeh kubu sampai tekan tanggal 30 CJ. Ah iya ya nang. Maka kita ulang tahunnya kita tanggal 34. Umpama tanggal 1 loro 34 31 balik maning. 1 loro 34 31 balik. Tanggal 34 teh kapan, Bu? Modar manten. Iya ya nang. Oh, Salah ibu semono teh. anak longsor. Wis gak senang aja nangis ku bebek keblesak. Ibu kita ku gede ke gawang dina. Iya. Masih wulu kelong ku. Ulu kelong. Toli ganang rongokaken gak? Ngokak maning. Kelong. Kita mah masih terubus, Bu. Apa ada sih terubus ku nang? Wulu kelong. Enda wis enda joraken bae enda. Enda. Tau li bocah 17 tahun ku wis betu jauh yo duntun deh ku. Oh yo duntun deh wis betu bocah 17 tahun ku. Oh ya duntuk. Ndur ki, ndur lambe siapa kono? Ki ndur lambe ki ning sor cukur ki. Kumis. Ai buat kita yo duntu kun. Masa untoyo demene. Bu, Anu bocah ki sekela-kela. untoyo de. Ajang ladeni. Ajang ladeni bocah geblek. Cungur. Kapan jeplok korong yo deh. Iya beli. Orang kono tekan diceplokaken. Beli nang, beli ibu maguyon. Bu mau guyon boy, karo anakku. Jare dewe kinang ibu ki bisa netek gawa guyon. Lagi rungsing. Beli kejagan kita kayak gini. Rungsing kenang apa, Bo? Ay, rungsing kenang apa? Kenang mikir kok. Hari kedua ngomong mah. Ari kon mikiri reang. Reak. Apakah Ajar yang gak nang beli patis nang. apa? Diriku. Ari kon mikiri diriku. Iya dengan. Ibu, emang sirane primensi, Bu? Hai lala nang. Baka ibu aja sira. Apa? Ya Rika tadi ka sampean. Bu, Kanjeng tah. Hah? Kanjeng. kinjeng Ibu. Kinjeng bisa. Si senta kinjeng warak. Rikaku mikiri reang. Man ibuku. Nang sandiwarak ini nang. Siapa sing ngarani video? Ya masa ya bahasanya kayak konon. Bukan priwen. Ya.
Idi. Ibuku mikir kita kunang apa sih konon kita nebo. Coba ditata. Aten. Bu, ibu kunang apa sih mikire ingsun mawon ku? Iya dengan bener ki. Sip. Ingsun mawon. Sip mawon. Ayo terus. Sanalika wau. Wau. Bau bakal bau. Jaka Suwandi. Iya. Ngerasa beli si Siraki arepan duwe keluarga. Iya sih. Arep duwe rabi kan? Wis macangi wong wadon ki ngerasa beli. Wis nunangi wong junti ki ngerasa beli. Iya Bu, tapi kan wong kawinan kan segala-galanya kan wis siap ya. Ya iya ningan. Siji kayang konon kaping loro bisane pikiran soten buku laku durung sunat. Lo ilaha illallah. Kan masih durung disunati. Ya wis engko sunatannya sisan bari nikah. Nang, aja sunatan maning senang mah. Apa sih? Lara sunatan kunang. Apa sih? Taruh segap ning petitek ka. Kok totol ayam kok nyele dewek. Oh bener. Meneng Bu. Bener. Menembuhan resep anyar. Nun, Priben. Senang aja sunat. senang aja sunat maning. Carane Sunat Nah. larang nang. carane Petitek ka taruh segak. umpama contoh. Brol. Taruh segak petitek Kan nang. lagi kelampreh. Iya. Terus sing tarik segan dintine. Petitek nang. Kenene. Nah, tulisan nang menang ning latar. Terus Ngenteni ayam teka. heeh. Kok pasti ditotol ayam gini nang. Dicotoli ayam. Nah, bakal ditotol ayam kok gentok nang. Tal. Ora. Nang, Nun. oli ringi-ringi. Ning Bandung aku lagi tendar mau ngono. Kanan dong. Oli. Ya oli. Bu. Ibu. Ladenana ga Bu? Priben. Toline cibu ora usah karo lading maning. Ya bener. Karo ayam bae sunate kambiran warase kenen. Bisa kekerap. Arep dituruti kuno indane. Bu. Oli. Oli. Jebo. Kinang makene nang sing gawe pusing ning ibu ki. Waktu Jaka Suwandi ngelamar bocah junti. Singaran Ayu Junti. Iya bukun Bu Ayu Junti ku priben kun. Nah, wis pirang bale nang ibu ki bakat takon maning kapan hari perkawinan. Ngomongnya apa konon? Apa, Je, Bu? Komaning je. Iya. Durung luru dina. Takon maning kapan sun perkawinane anake kita. Engko maning je. Durung takon ning wong tua. Ibu kinang bingung. Terus Padahal apa susahnya sih? Tinggal gage kawin karo Jaka Suwandi. nggih. Bokat masalah biaya aja pikiran ditanggung ning ibu kabeh. Iya, Kang gua apa ibu ki seorang juragan. Wong paling sugih ana ning wilayah Dadap. Tapi apa jawabannya calon mertuamu? Apa Jebo? Engka. Ari sebenarnya makung bingungaken mau-mau Nah. Bu kula aku milih bos spare part bae. Milih bos spare part beli. Iya ya Bu ya. Oh. Milih Bundai Aulia beli. Iya ya Bu. Demennya kuning wong junti bae. Caca Amora beli. Nah, padahal kakaknya seneng, ning senang. Uniku dadine aku kami kakon ya Bu. Nah, lamun wudun masih lagi kami kakon. Iya udun semat. Mulane kian. Dirokok-rokokna temenan buat kita bayar bener kan? Ya kayak kini nang. Jadi kini apa ya bener awale baik. Baka mana beli, mene beli, mono ya beli, duduk kami kakon nang. Apa rame? Kami dangdung. Iya ku Bu. Kini mah kami kakon ya bener wudun semat. Kami kakon dah wudun. Iya. Jadi kinang dinakian ki weru beli Oh, ngandel. rombongan ABK. Oh, Weru ABK. ABK anak buah kuclak. Buah kuclak. Anak buah kapal. Anak Para buah bidak-bidak ke ibu kah? Paman jebug. Paman sengir. Pada bidak. Paman doyok para pitak. Bidak-bidak ki. Dinakin ke lagi diliburakan. Ibu mah setitik benar manane beli bener. Ya sirane sih. Ngomong bidak manane pidak. Angel.
pada diliburaken soten tujuannya kokon tekaning junti. Terus? Kongkon marani calon keluargamu ya biasa ditakoni maning. Maksudnya kegage kan nang dipercepat. Iya lamun Ibunya bisa ku pengen gage dua putu. Ibunya kinang pengen diuyui. Ari kudu ngomong mah. mah. Ibu kan sering duyui kula kabu. Betul enggak? Kita mah pengen gak diuyui putu. Ya, sejen orang. Nah, dadikin ke lagi pada ning junti, cuman ya lambat temen. Mangkat sing ngawit entah subuh kinang. Kemungkinan anak umparampire Bu. Ya sing sabar bae lah. Onon kah? Wis gak buat aja pikiran kayang konon Bu. Ah, Ya dudu masalah mangkono nang. Tongtonan ke ibu ki wis bayar KB. Pokoknya undangan wis pada menyebar. Acara perkawinannya senang ki. meriah ya Bu ya. Pokoknya tergawe meriah. Tampil beda karo batur-baturnya Jaka Suwandi. Oh, kanggo apa donyane ibu pirang-pirang. Krungu. Iya. Cuman apa nang harapannya ibu ki sampai ning dina kiyen ki. Ya masih sia-sia. Durung ana jawaban sama sekali. Iya. Cuman bisanya ibu blenger agar jaraknya sing dadap nuju ning juntiku beli adu beli apa kan tangga desa. Tapi kenang apa paman jebuki durung anak tekane. Kemungkinan prajurit di antara prajurit pirang-pirang ana sing setruk Bu memegel. Jadi Lungana kan ana sing payah. oh mpugo ning laka Yo mono bidak-bidak pada tekap-tekap. sehat-sehat kabeh. Iya ya Bu. Ibu, Nun kangen karo bos spare part ndi Bu? Ikana. Toli indo-indo boy beli katon. kangen karo Caca Amora. Iya nang, sama orang bener nang. Kanggo Kang Rian. Anu Kangen. pensingin di kuno Kang Rian Kang Rian mah pen dadakan anu. Tapi ku ala luar negeri. duduk bocah kene. Oh bocah kedung dawat. Duduk bocah kene ki amplong. Endi Marian? Kamplok. Rian kan di. Bocah bongkar. Nah Ya. jadi gini nang sembari nunggu Endi satekane paman jebuk. Nggih. Uga kabeh para bidak sing lagi ditugas ning ibu ki supaya ibune ki aja pusing bae kanan. Ya wis baju. Sanggenang dibagus. ibu riburen. Ya wis ibune pengen dihibur. Bu, anak ketiga kira nembang ku enak kuno Bu. Iya tah Wingi kepegol kari nembang ku si enak batak rokok nak ku. kuniku Hari kriyangan waya sore ka Bu. nembang apa ikan? Hari nembang mau beli jelas, mau Iya. kriyangan bae ka Bu. Geriengan. Enak. Ngandani kita ya. Iya. Kan mangati si koplok. Sok nang diwaca. Nok Caca Amora, toli bos spare part, Mimi Dalong, bos milimut sing duwe pecak belut, toli kanggo Bundae Rudi. Bunda siapa sih kan sing janda semiliar kah? Bunda bagus. Ay bagus kita mah Bunda Rudi. Oh, Toli Bunda kan Bunda Ganis sing paling sayang. Mimi Dalong bos sayuran Bu. kinang wabil khusus sing dihormati kia para panitia. Ah, iya benar Bu. Panitia lanang, Nang wadon, panitia wadon, gede cilik. gede cilik tua enom dihormati kabeh. Iya. Kin kilamun beli salam awis 2 tahun kini nembe ngundang lingga buana maning. Ya Bu. Apa? Iya. Anak atensi nang. Diwaca Bu. Saking nok dadap. Lah atensinya nok dadap kitane arane nyi dadap. Berarti Sing dewe. pas. Pas karo impen. Iya. Saking nok dadap sing duwe Hongkong. Nyuwun lagune demen tek simpen. Waduh. Senggole kangge Mimi Tiara sing duwe Cibarengkok. Kanggo Ndak Umi Junti, Bunda Sultan Manggungan, Mama Erakane Keding sing Iya. duwe Sindang Kerta. Bener. Siapa Ana man- maning Sing. sing Bundae Aulia. Oh Bunda Aulia. Bundae Aulia sareng Bundae Erul sing ana ning Taiwan. Wong pegagan Sukra matur kesuwun sanget. Kin ki pengen di calling bae jek ini nang awan bengi. Oh ke TF ya Bu. Heeh. Ngerti beli TF nang? TF. Telepon. Terus Mimi Agus
Mimi Agus sing duwe Taiwan, Mamae Agus Geding. Iya, ningan. Sedulur dewek kuno nang Mimi Agus, Iya. Mamae Agus. Kok senang bakal kawinan je arepan teka. Iya ya Bu. Wabil makasih. khusus kanggo bos spare part. Bos spare part sing paling saya. Tete Nopi sing wis nyanding. Novi kita menyeluk. Ya los kita mah ibu mah Tete. Toli mamanya Lion sing mai Sing pedesan. duwe pedesan, calon majikan. Calon majikan. Nok Fitri. Bunda Fitri. Bunda Fitri, Fitri. iya. Mama Layen calon majikan. Mama Ruwadi kinang arep mene. Kapan? Sekian. Mungkin masih ning jalan atau wis nyampe. Mungkin ya Bu. Mama Ruwadi Mimirunasi, Mimi Ruwadi, wong Nasi. Cipedang Kanem, Iya. uga kanggo nok Caca Amora, Iya. matur kesuwun sanget, Suwun, sing Nok duwe Caca. Singapura. Ya kesuwun kita kah? Rata tah? Ya rata. Iya bahkan nok Caca pasti rata. Terus mimine Reja, mamane Reja, Ayo. sing duwe bogeg, sumuradem. Terus kanggo calon majikan, Sing? Yayu Darti Om Jawa, sing Cipedang. Njaluk Kok? lagune Jepun Madama Rumpleng. Calon majikan sing sama krombeng. Siapa? Nok Tia, Bunda Pipit, Ayah. Ayah Pipit. Nanggap Ayah apa? Pipit, Bunda Pipit. Nanggap pengajian. Bu, barangan. Hah? Lingga. Oh lingga. Iya. Arma Mejeslin jena. Lingga apa? Lingga budaya. Lingga buan. Lagune ana loro kenang. Siji. Sing dijaluk ning nok dadap dementok Mama simpen Jesslyn. anak. Loro. Terus ana maning Dama Rumpleng jalukane Yayu Darti calon majikan. Ayo bapak lah. Kanggo Tete Nopi. Senang. Tristan, Mama Tristan, Mama Tristan, kian Rangga bos ayam, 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 Mama bos ayam sayang, Mama ajak iya. Mama Ubu Karli. Mama ajak. Karli, Mama ajak. Mama Karli. Mama ajak. Ibu guru. Mama Bos Tristan, menir. Mama Tristan, Mama Mama Yoga. Tristan, Mama Tristan, Mama Yoga. Mama Bos Tristan. menir. Bos Ayo menir. disambung. Mama Yoga. Mama Tristan, Mama Yoga. Mimi Kenny, Mama Yoga. Mama Yoga. Mimi Denny sing Mama Taiwan, Yoga. Mimi Mama Denny. Yoga. Mama Yoga. Mimi Bos menir. Denny, Mama Yoga. sing Mama Yoga. duwe Taiwan. Ibuku Denny sayang, sing duwe Mama ajak. Taiwan eman. Ibu guru. Bos material paling sayang bos Maato, Mama Ato, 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 ya sing tegani wong ganteng, wong ganteng iman, wong ganteng sing Mama Raksa. sayang. Mama Raksa. Mama Tristan, Mama Tristan, Mama Tristan, Mama Ato, paling eman, Mama Bos Tristan, menir. kula saja, Mama Tristan, menir. orang duwe Bos menir. Mama Bos menir. Tristan, Bos Mama menir. Tristan, Bos menir. Mama Bos menir. Tristan, Bos menir. Bos menir. Bos menir. matur Bos menir. Bos kesuwun, menir. Mama Tristan. Kesuwun, kesuwun, kesuwun. Satu lagi. Mama Kubu Karli. Ayo. Siji maning jenang Mama Kubu Karli. Mama Kowo Karli. Nggih, mangga. Bos. Semiliar. Apa gini, Mama bagus. Bos janda semiliar. Wong ireng je. Wong ireng. Ya mak. Kang Doyok. Mama Yoga, Mama Yoga. Awan kuasani Ibu Raksa. Bengine tetwiriki. Ibu Raksa, Ibu Raksa. Aja
siang semar putih. Mama bagus, mama bagus, mama bagus sayang, mama bagus paling eman, mama bagus paling sayang, mama bagus, mama bagus, mama bagus, mama bagus, mama bagus, matur kesuwun wis mama bagus. Bundai bagus, bos miliar, kesuwun. Nah, iya. Mama Jason, iya Jason. Jesslyn. Ah, Jesslyn. Jesslyn. Mami Jesslyn. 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 Kok dingin iki nangana sing nyusul. Sing Mama Kajitarjo. Jesslyn. Dudu Mama Kajitarjo Nimi Hajatami nok Epa Bohai ka. Oh, wong Cikal anu Cilandak. Iya Cilandak lagi streaming je Mama Kajitarjo Mama ne. Kaji, semoga Iya. sehat. Amin. Terus kanggo Mama Roadi matur kesuwun. Bos Perpat, makasih. Ku bakal bisa kun makari. Salam kangen. Aduh, makasih. Pinter payah. Mimi Jesslyn, orang kesirian. Lala. Ibu, Kok dini kina ngarepan di foto aja ibu nih. minta foto. Mau senang foto nang, foto rong senang. Singkatan balung ya. 1, 2, 13. Iya. Cerongo kun wara jadi gentak karo kuwen. Bu, Nen. sing senok Pak. nopi. Oh teteh nopi. Terus Senok. sepet. Senok. Iya. Masih bocah masih wulu kelong. Bu, Guru aja ngelade. Kesuwun. Enang. Aduh kinki suwe temen kini. iya. Paman jebuk ki. Arikan bu sing wong gerudu-gerudu apa bu? Bu Medan. Majikan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Anak tamu, anak banyu. Ayo mancing. Aduh, Mancing. Kang Warli, iya. Kang Karli, iya. Kang Warli jadi. Bu Karli. Kang Kuwu kudu Kang Kuwu. Kang Kuwu. Kang Kuwu Karli. Kang Kuwu Karli mah Dodok, belakangan dodok. mana? Ku nang Dodok. sing ditonggon-tonggoni. Breng dodok. Bu, anak payung. Payung. Payung apa? Jagat udan anak payung. Kesikana kayak anak payung ya. Breng. Ya bidak kian kini nang sing bakal ngasilaken orang memuaskan juragan. Breng. Ada dolanan toys. Breng. Aduh, bocah kunya. Oli, kin ringi-ringi. Mene kedah ke kita. Ajang rebut-rebut. Iya kono. Gue ibu, Hah? gue ibu. Apaan nih? Apa kok? Toys. Kun kudolanane bocah cilik. Bocah cilik. Korek. Kita mah bocah cilik durung ana rambute. Masih bulu? Mulu kelek. Dodok. Dodok. Dodok kabeh dodok. Dodok abe dodok. Dodok. Siranin dodok. Dodok jagong. Apa jagongku? Oh, angel tem. Jagong. Sinana majikan dodok sopan siran dodok kan majikan. Wis ana ning omah. Sopan ning omah ini. Boten majikan. Mangga. Ya. Apa sih? Dodok. Iya dodok ini. Iki sana ning jeruk ini. Jeruk kuburan. Ning omah ini. Umeh majikan nyidadap. Endi sih? Dodok siran. Boten majikan. Mangga. Arane ka Prengki.
bocah kurang selitere. Wah, lu. Ana ringi-ringi. Roikin ki. Lara setan kuno. Aja dolanan, anak majikan iki sih ngerti bi anak majikan ki. Dise. Ya. Tundan dingin tundan. Awas Tundan dingin tundan. Ya. Awas titip. Maklum majikan anane keprengki asale bisa uripku kenang kesamber gledek. Mau nama kuno mati kuno. Arane prengki. Iya. Kunku beli kebagusan aran ta. Apripun si majikan. Jadi Sebab bikin ki bisane takarane prengki ki majikan. priben. Kelingan tangga kula dua kirik. Lolo. Kirik ki arane prengki. Daripada. Weh. Masa dipajak nak karo kirik kuno. Lah, Setan. Bener. Mudu kayang konon bener. Sira iki baka aran sing awit jabang kudu nrima aran prengki Ya kok. mau jadi pada kena karo kirik kurang. Manusia kita kepada. Tolisiran dan pengen aran apa? Ya bagus toh. Yung pengen aran sing bagus gedik bocah kayak terenggiling enggak. Toli barang bidakin nang lawan ya Buk ya. Gig Sikil sampai mungganing bau. kuning lebakun. Embu sikil ning kene bau-bau mah. Kadang-kadang sikil ku tekang kene tekang das. Jadi kita sing wong tua niki rasa akan tersinggung dia celing raikien ki. Delong gak sikile. Apa makan sisirane ki? Lah lah. Reng gedeng sikile wong nyitak bata. Berenda kena. Sendala karpil. Wish, Anak capek kini. iya caper sing bermerek sing larang. Duduk. Hari kun cap apa? Cap masjid. Ono to sendal cap masjid. Anak dari Jumak pegawai anak nyolong sendal. Pak, perewangan apa? Mana Pak punten Pak? Bruk beledek na bari telepong mah. Ampura majikan. Aja guyonan. Ya temene ora bokongeku. Mangga majikan. Perasaan bidak sing dingin beli makanan ya Buk ya. Mboten. Kan malim. Alim mulane gede pecat. Dalam waktu ingat. Apa sih? Warana apa? Alim. Jangan alim alim bahkan yang kene mah. Iya. Oh ne bokat di keputihan. Iya. Sira kawa kok gambar melulu kayak koran be. Awake. Ahmad Deni siapa kini? Iku mah dene grabak peranting. Coba nang bocakin kisingaran prengki dibengket, dibedong, Iya nda rambutan. Dibongkot. terus dilep ning kembu bila perlu. Arane aja prengki gak bu? Ora pas ya nang ya. Kira-kira sing pantas apa? Ya nune mau kuno singarane ku mamang sampean kuno. Iya tah. Iya. Kakang betet kah? Dure-dure bidak anyar iki. Adur dong. Ya ilah Terap lebo. maning. Raikun ku ya. Anak kecisane. Coba Sopan. Tunda. Loli. Aja ngerugiakan wong dagangan. Awas siraki rongok kena. Majikan arep ngomong. Ya. Majikan arep ngomong. Sirane dirongok kena. Ya. Mangga majikan. ayo. Jebuk ditugas apa ning Nyi Dadap? Ditugas kokon teka ning junti. Ning Junti, Nggih. ning calon besan, Nggih. calon keluargane Jaka Suwandi. Nggih, leres. Ketemu apa beli? Kepanggi majikan. Anu mah ketemu Anak kabeh. calon mantune kita nih anak. Calon mantu ya wonten. Ayo Juntine. Nggih. Bapakne anak. Bapane ya anak. Ora lagi ngancok, ora. Bela geluriwak. Iya beli. Nggih. Wonten ning omah. Bagus. Nah kula ki mekenen kini langsung mawon ya Iya, abe ayo para bijak langsung ya. Kula ki sesuai perintah saking sampean Iya. ngomongaken perihal masalah perkawinan. Iya. Sojare sampean ka kira-kira dipercepat Dipercepat. kawinane supaya Bener. gage terlaksana
anaknya sampean kelawan anaknya Ki Ageng Junti. Kula ki ngomong kaya konon anggur-anggurane Ki Ageng Junti ki nglamun. Lamun ndak kesetorane. Menengah. Nglamun. Nggih. Kun ku sing mantek gawe nglamun ki apa? Ya kula dhewe ora ngerti. Maune makula ki ndeleng lelamunane Ki Ageng Juntiku mungkin perihal masalah ongkos perkawinan. Mungkin iya, kayak pikiran biaya. Nggih. Karena disretok kokon gage dipercepat, Nggih. mikiri biaya. Ya bener Mas Sirane ki ngomong beli aja digawe nglamun konon ki. Ya wis tak sampean tak omong. Sesuai omongan sampean Kak. Ya. Kin mah perkawinan dipercepat aja mikiraken masalah biaya. Bener. Paprak peprek tanggung jawab didadap. Iya. Sun. Bagus. Setelah kula ngomong onon ngomong Ki Ageng Junti ki punten jebok kula ki nglamun ki dudu masalah biaya kin mah sampeaken lan warakaken bene majikane sira kin map acara perkawinan Ayu Junti anake Ki Ageng Junti lawan Mas Putra Jaka Suwandi digagalaken. Gagal. Nggih. Gagal batal. Batal. Bu, apa sih Bu? Aja diladeni nang bakal jebuki sokat guyon. Paman mah guyon kan, Paman? Buk waktune guyon jebuk. Waktune serius. Aduh, ya masa iya perkawinan wis diambang pintu kok gagal. Ya iyalah. Punten majikan busung pun ku omongane. Aja lo guyon karo majikan. Majikan. Ana waktune. Jelasaken. Nah, coba sih Lah krungu Mene. si bocah iki. Wis, aja takoning jebuk. Bakakin mah baginan kayak kenen gak jujur. Ya iya. Prank. Prank. Cangkem kayak lenggarangan raiku. Risik. Sandal raine sira. Ngomong ora dikaku. Woi. Sirak arep nerangaken tabele. Ya. Ngomong mau kaya sok tahu sirak iki. Ya dibeluk ora prank, ya nun ora. Nembe dibeluk bae. Ya iya. Prank. Prank. Kita nelata. Prank ki kan tas tekaning Junti. Iya. Dikongkoning nih dadap. Mempercepat perkawinan. Iya. Jawabannya Ki Ageng Junti ki apa, Prank? Lah jawabane takone ning grabak. Da maune ku grabak dingin sing majuku. Lah. Wis ora apa-apa, Bu. Lah. Bokat ku si telepon kebok warapan ngomong bener. Oper-operan mangkonon. Oper-operan. Ya kone takang jam 3. Iya. Bag. Bener beli ucapannya jebuk yen perkawinan dibatalaken ku Bag. Bener Gusti. Bener. Jadi perkawinan ki batal. Gagal. Kuno kok mlong-mlong kuno ra kuno kebleng rok nak kandak kuno. Oh ya wong Duduk ana. Wong bener kenyataan. Encang sira-sira Prank. Ki jawabane Heeh. Ki Junti ki Iya. Ageng Junti ki jare mah engko aja beli sida dingin. Gampang kun mah. Kawine ki bakal bocahne gelem. Berhubung bocah beli gelem dadi digagalaken konon. Jadi pada mangkono. Bener jare bocah edan. Jadi gagal. Buk, lantarannya apa Buk perkawinan gagal ki Buk? Kula dhewe kebleng ngarti majikan. Bukan omongan sing Ayu Junti. Cuman alasan setitik ngupai keteranganku Ki Apa, Ageng Ji? Juntiku. Apa mulane perkawinan digagalaken anake nok Ayu Junti ki beli gelem kawin karo anake Jaka Suwandi. sampean ku Jaka Suwandiko. Astagfirullahaladzim. Kurang ajar ya, Bu. Kurang sepira semene anaknya kita ganteng. Anaknya kita kasep. Nggih. Sugi dunya.
beli gelem jenang Ayu Juntine. Berarti kayak hormat satu pelecehan bagi Suatu penghinaan kinang. Penghinaan, kayak- Berua beli gelem sekawit bengen. Kenapa apa penglamar diterima, tapi perkawinan dibatalkan. Silakan. Tangi. Aja duduk baik. Tangi. Pada tangi. Hei, tangi. Laka blenak. Laka blenak. Perkawinan dibatalkan. Punten majikan. Sampeyan kok tangi iki pada tangi kabeh kuno. Iya. Tangi. Awas. Sing beli tangi beli rasdok. Tangi. Wah, kian gini Tangi. Bu. Non, Pentol kerekan sih beli bener gitu. kini priwen. Kenapa kini pada tangi kabeh? Ya jare kok pada tangi. Set. Kenapa kita nih yang? Ikut tangi je. Yang ditakon kok Iya, rai dira. bakal beli tangi beli rasdok sirah. Oh, jadi ada bagian ras dok? Iya. Ya jagian orang. Rokokakan, kini kan ada bagian-bagiannya. Mana batas ya? Sing kene mana kakan rombongan gak tukang tabung. Iya. Sing mene rombongan wong Oh, edan. udah di bloli mana mah? Bloli sing tangi. Bloli khusus rombongan wong edan bae dodok. Dodok. Khusus rombongan wong edan bae. Sing kokon tangi rombongan wong Kita edan. makongkon tangi soten para bidake kita. Artinya aja enak baik perkawinan batal ki. Jadi kan priwen bu, dioncok bae lah hari kayang kene mah. Dioncok bae. Sabar, iya iyalah. Jadi kina aja kesuwen. Heeh. Balik maning ning Junti maning. Ayo. Tak Si. jobrag. Oh, dingin, Priwen tanggung jawab be. Prangsa kita ki nembe tekang gena dadap. Hari iki arepan mana-mana iki maksude priwen. Nyi dadap ki beli terima. Diterima. Jebuk. Atas perbuatannya Ki Ageng Junti kurang ajar. Ya, ya. Perkawinan dibatalakan. Tuas kita segala-gala wis dipersiapakan. Oh. Ayo nang, mana dijobrak? Sampean Ayo. apa Bung. sih beli gelem kunang apa sih? Nang apa sih beli gelem Di kunang? ruangan. Punten, kin Mamas Putraya. Mongkot ki sing awit kantong subuh. Bener. Kok tekan ning Junti, wis tekang Junti, wis tekang dadap, karikin dadap tekang Junti maning. Iki durung mangan, durung nginung kula ki. Gampang mangan mah. Tenang. Engkau goreng. Anak pedesan. Anak pedesan, Sing Bunda Putri. sing Bunda Putri. Ah. Doli, anak tahu. Tahu. Goreng tahu, ambunnya beda dikit ya. Sing Tahunnya kapan mangane? Hari Ayo. apa? Ayo makat. Ayo. Cekek. Makat. Kalau Mang bos Junti. seperpat digawa bu. Ayo, digawa. Oli mama Jess, Jesslyn. Jesslyn. digawa. Mama Yoga. Mama Yoga, Caca Amora, Boke Agus digawa. Ya. Jarel pananggap maning. Ya. Ayo, Ayo, tadi dijak. Mama nggak senange. bu, Mama paman. beden nun. Ayo. Ning pejaratan maning ya paman.